berbanggalah kowe ganteng dan kamu harus bersyukur bahwasanya di sampingmu enek wong elek. Mergo kowe iso ganteng mergo sampingmu enek wong elek. Apa? Jajal kowe lek endingmu sing luwih ganteng, kowe rupamu ketok elek. Ana ning ganteng mergo ana elek. Sing elek. Nek enek sing ganteng luwih ganteng Kowe ketok elek. Loh, Kowe ketok sugih mergo sandingmu wong ora duwe. Jajal kowe sandingmu jajal lo wong sing luwih sugih. Kowe ketok marat. Sik, lek ngono aku tak takok. Wong ganteng karo wong elek sampean pilih ndi? Elek. Loh, ya wong bagus no. Loh, wong bagus ki besok tuwek dadine elek. Lek wong elek. Konsisten pangga elek. Oh iya. Wong lanang ngono kuwi. Wong wedok ya kaya ngono. napa? Wong ki aja golek sing ayu, golek sing elek. Sebabe. Mergo wong ayu ki besok bakal elek, wong elek bakal besok konsisten tetap elek. Dan kamu harus tahu, wong ayu ki besok perubahan secara fisik itu sudah kelihatan, Pak. Contone. Sing enom maune ki umur 20 tahun, umur 20 tahun. Pipine sik nduring sajuring. Nyiset kabeh. Nyingset kabeh. Somben nek umure 65 wis diledek pipine, Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Somben ngono kuwi. Rambut wis ngemak bakung. Ya ora? Ya omamu pipi ndledek sing delok sepuh ki lho. Weh, ngenyak aku duk-duk. Ngene kok edek kabeh. Iki ndledek tapi lak nun sewu. Iya. Ndledek tapi lak loro. Ini beliaunya 65 loh. 65 ya suami. Lho, delok 65 kaya ngono. Iki mbiyen cantik. Lah iya. Saikmu delok. Pipine iki. Piye, Mas? Wis ketok wis jebembeng. Melorot. Melorot. Mergo kabeh salah duning badan. Termakan usia. Dadi aja jenengan aja ngepeh nih Pak Eko. Kuwi sik pipi, Jajal Pak. aku saiki tak takok karo sampean. Setok kuwi sik pipi. Lek sampean mek golek uang. Wah. Nyapa kok dadak milih wong ayu? Jajal. Napa? Lek sampean golek wong elek pokoke anu konsisten. Nyapa kok sampean nalika nikah nalika rabi kok golek wong ayu jajal. Apa ora bojoku sampean? Wong bojoku ya elek. Lah elek kok gelem awakmu? Gelem wong sing gelem karo aku mek kuwi tok. Wong liyane harus gelem. Jenengane ora ngerti. Bojone Mas Kluthuk ki luwangsing, Mas. Wong elek iso didandani ayu, ning nek wong ayu ora gelem didandani elek. Ki rungokno wong wedok iki. Oh, ki lho, Pak. Rungokno. Loh, aku wong lanang kok kon rungokke. Lho sing wedok-wedok kuwi. Wong iki jaman saiki Pak Eko nun sewu. Pripun? Wong ki ora enek elek, mergo samubarang ki nggih dhuwit. Wong elek kaya ngapa? Lek diragati dadi ayu Pak Eko. Bojoku contone Pak Eko. Contone lah iya. Bojo ki biyen elek Pak Eko. Terus? Kulite ireng. Ya. Saiki operasi plastik. Operasi plastik iki metu dadi ciduk. Operasi plastik iki kulite diklongkop, digeret. Diklongkop, digeret. Nah, dek wingi ngriki pengriputan wajah. Pengriputan wajah. Lambe ki ketok kisut, Pak. Langsung tak operasi plastik, geret, tarik benang. Oh iya. Saiki cangkeme malah ombo iku. Tarik benang iki tegese kulite ditarik munggah. Kulite tarik munggah, Pak Eko. Bojo ki nun sewu. Bojo ki kulite kisut to. Begitu tak jak ning gone operasi tarik benang. Oh. Kene dibeset, Nggon bathuk. bathuk ki beset, Kulite geret. kulite geret set, Set. malah siset. Edan. Bertahan berapa tahun? Bertahan 6 bulan. Wah, 1 bulan sekali tarik benang. Masya Allah. Tarik kulit. Akhirnya, Mas. Begitu setahun. Lah kok udele pindah ning Bandung, Pak Eko. Ketarik. Tarik. Wah, nek awakmu aja Lah kok melu-melu lho. Selekane ning gini. Awakmu aja melu-melu. Bahaya. Jadi lambene sik malah koyo duyul. Pangapunten Mas Eko. Nggih. Budina niku lak piyaine blob. Loh, Budina niku wong blob sak sok bos. Priyane iki ndak ndayani. Ora ndayani. Tapi nun sewu. Budina ya. Ndi? Iya. Neng di. Piyaine lho neng di. Wong ya kemeruh kok sampean ki. Budina yang nama niku. Lah iya. Pun mulih Pak Eko, pun mulih Pak Eko. Yang mana? Pun kondur piantune. Apa WA sampean mau? WA aku. Lho. STIJ UDNDRS. Napa niku? Santai jo udane sik deres mau ya. Iya. Akhirnya sampean balesi. Tak balesi. Pripun? DLK TRG ya. Napa niku? Dilungkas terang. Masya Allah. Ibu balesi lagi. Ibu yang balesi. Pripun Mas? NYN TLG. Apa kuwi? Nyuwun tulung. Weh, akhirnya mbok Tak WA balesi, meneh apa Mas? Oka kuwi. Apa kuwi? Oke ya. Oh, tak kira oka pasangane Yuda. Kelek joloto. Oh iya. Tak balesi ngono. Dan alhamdulillah sampunipun Ibu Dinayana menika nyuwun syarat, niki pun kula syarati alhamdulillah terang, Pak. Syaratane mau apa Mas Luduk? Niki pun kula nun Mbok sewu lho. cawisi apa? Sesajen apa? Sesajen menika dupa kudu. Nggih. Wong Jawa ki aja ndelok musrike tapi budayane. Nggih. Adat. Adat. Oh. Dupa pun kula cepaki,
Niki wae nyun sewu. Kathok, Pak. Kathok kula loncaning genteng, Pak. Edan. Katokmu, Mas. Lah wong kuno mbiyen kan pancen ngono, Mas. Nggih, biyen ngono kuwi. Terus kalih sapu korek, Pak. Oh. Sapu korek niki kula encepne teng arep pager, kula encepi lombok. Lombok Brambang bawang. Lombok, brambang, bawang, sego, tomat niku komplit niku. Oh. Dadi kula penetrasi niku penting. Nggih. Dadi wong Jawa kudu aja ninggalke jawane, Pak Eko. Nggih. Mergo sing diarani slametan ki selakno barang sing iso dadi Lho nyelametke iya, umat. niki wae alhamdulillah terang, Pak Eko. Dadi wong Jawa aja ninggalke Jawane jawane. kuwi lho. Sapu kula dekne teng dhuwur, jrek, kathok kula buak. Leng. Dhuwur gendeng. Dhuwur gendeng. Cek. Ar. Akhire kula ora kathokan. Kowe iki omong nek terang kok akhire nggonmu ra kathokan. Malah deres e. Lah kok ngene. Waduh, cara bayu ngene. Mbah, tuh, iki Yo ngene lho Mas. Nggih tujune deres. Niki wae nggono udan niku namung grimis. Udan? Ora ndang terang. samar udan ora? Rono. Udan ki suarane piye? Lho, ya bries. Nah, kuwi udan kok tabrakan namanya. Tretok. Alah, koyo jaran minggat e. Kricik. Kuwi wong nguyuh kuwi. Lah Udan udan suarane apa piye? ana suarane to? Udan ki suarane wah. Kok iso wah. Lah percaya lek pas udan kupingmu tutupono karo bukan wah. Udane nggon apa identik kepiye udan ki? Adem, Adem to? Adem. Deloken wong sak mbane. Napa? Nitiki wong adem ki nggone ning ndi? gulu. Kok iso? Kadang-kadang duwe salon lho. Ah, salah. Awak, Kliru. jaket, sikil. Ah, Kaos salah. kaki. Salah. Adem gone ndi? Adem ki nggone ning kelek, Pak. Kok iso? Delon sak mbane lho, lah. Kakung iki delon, kakung iki. Ora. Kalau ora mesti lho kayak dolan mau enek sing ngene. Aduh. Kadem ki gone ning dok. Iki lho bener lho. Wong aku tak saiki yo ngene lho. Iki elek lambemu iso. Kersanipun gayeng nggih, Mas. Nggih. Menika lak mboten piyambak. Nggih. Gen panggung niki ilang suasana sing ora kepenak, mula niki digawe sing kepenak. Nggih. Acarane apa bos? Loh, Acarane sing genah Jasmas. Mas. Jaring aspirasi masyarakat. mula awake dhewe iki mengedukasikan dan mensosialisasikan ngono lho. Iya. Kepiye ben jaringan masyarakat ini akan semakin dengan paham aspirasi masyarakat njur ditampung karo para pejabat. Ngene lho Mas. Sing tokoh utama iki tetep panjenengane Budi Nayana. Nah, Sebabnya apa? Penjenengannya menjaring aspirasi masyarakat, apa yang menjadi kemauan dari masyarakat dipinangkani. alhamdulillah. Termasuk wayang iki ya kemauan dari tokoh-tokoh seni sing mapan ana ing Tosaren kene. Mula tepuk tangan kagem Budi Nayana. Budi Nayana yang selalu menyerap aspirasi masyarakat. Tapi nek jenengan dadi pemimpin ngoten anggota dewan nggih. Nggih. Pas. Wah iki lho. Anggota dewan DPR RI. Sik kok DPRD. Lho lah nggih Daerah prosesnya mawon. daerah. Oh. Terus mungkin munggah teng DPR DPR RI. Jenengan DPR RI, terus kula DPRD daerah. Daerah. Awakmu ya DPD. Apa kuwi? Dewan Perwakilan Dagelan. Loh, itu Dewan Perwakilan Daerah. Mboten sah, Dewan Perwakilan Dagelan tatane beda, Mas. Nek nggon DPR RI ngoten tindak peninjauan masyarakat nitih napa, Loh, Mas? peninjauan masyarakat yo gawe inventaris paling ora kendaraan iki pindat kaya Pak Presiden. Wah, pindat itu kendaraan nasional, Mas. Alhamdulillah. Oh, Kula paling nek DPRD daerah biasa, Mas. Paling mboten nggih inovagenik ngoten niku. Oh iya. Sesuai dengan kapasitas mobilitas untuk perjalanan. Awakmu umpama perwakilan dagelan tumakmu apa, Mas? Gendol truk. Kok gandol truk yo nyapa? Ora ndek apa-apa ya, Pak. Dipadake to. Bareng gamelan. DPR RI mampir hotel bintang pinten, Mas? Bintang 5. Bintang 5. 7. Weh lho. Bintang 5 Bintang ini 5. sampai bintang 7. Ndak nek dure to, Mas. Oh, mboten. Kita ora tau nginep. Bintang 5. Oh, panjenengan aku ning Tegalan. No. DPRD daerah standar, Mas. Apa? Lho no destinasi wisata lokal. Tetap yang digunakan hotel-hotel daerah. Paling mboten bintang 2. Bintang 2. Sampean nginep ning ndi, Mas? Turun ning pom. Nyapa kok turun ning pom? Saduse murah. Dahar napa dahar-dahar? Paling tidak saya dahar utawa mangan DPR RI, DPR RI. capcay. Capcay. Lah alah malah memprengen lambemu ah. Gayamu ning omahe. Sego pecel jagane tanggapan ndak capcay. DPR RI ya rumangsa. DPR iki bayangan tok. Wong mangan jagane tanggapan. DPRD beda, Pak. Lek kula capcay Puyung hai. puyung he. Capcay puyung hai. Dewan Perwakilan Dagelan. Capcay puyuhe. Oh. Aku wis puyunge kono capcay. Aku malah loro karone. Apa duwe duit kowe? Turamu tak entekne.
Berarti yang Dadi geragas aku iki ngetut niku lho. Unjukane napa, Pak? Unjukane. Loh. DPR RI unjukane napa? Soda gembira. Masya Allah. Uripmu dhewe Iya, susah iya, iya. sudah gembira. Soda gembira. Waduh, kula anu Mas, simpel. Apa? Teh tarik. Weh, tarik ning dhuwur ngene. Tarik dhuwur dengkulmu kuwi kok iso. Lho, lah teh tarik. Teh tarik iki teh diwenehi susu kayak teh tarik kok teh ditarik. Sing ditarik iki susune. Teh tarik kok iso teh ditarik. Ngombe apa? Soda. Ngombe apa? Teh tarik. Aku Minum Dewan apa? Perwakilan Dagelan ngombe. Nggih, nggih. Napa, Mas? Arak Bali. Apa lho kok iso? Iya, oleh ra ngono ya ora di. Pangapunten. Sekali undangan. Alah, undangan iya apa? toh? Undangan untuk non sewu. Penyuluhan Alah, masyarakat. nyuluh kodok senengane iku nyuluh kodok. Reses. Reses. Tindak sesarengan kalian kenggarwa. Nggih. Asli dari mana istri? Dari Tulungagung dong. Oh, iki. Oh, lokal biasa daerah nggih. Lokal. Kalau istri saya anu Pak, Indo Pak. Ah, Indo. Bapak Jawa, Ibu Gibas. Cangkemmu. Jadi bojomu termasuk udus gembel. Ngawur. Bojoku Indo putih ngawur kok. iso. Bojoku Indomaret. Ngawur Nggih, kok. nggih, nggih. Dadi enak Pak. Non pangapunten. Alah, apa lagi? Pripun? Open yang untuk pribadi. Tenggriya. Nggih, nggih. Saya ada. DPR RI loh, DPR RI. Loh, burung cucak rawa no. Masya Kelasnya burung Oh, intelek. iki. Anu, ora Kalau open. saya DPRD daerah simpel, Pak. Apa? Kucing anggura. Kucing anggura. Open-openmu apa? Tikus celurut. Tak jotos lho kowe. Oh, Pak kuwi gombal tikus oke. Wong kok oleh sembrono. Gombal. Tatane mbok digoleki ngono. Elek tikus celurut kok. Hobi DPR RI napa, Pak? Loh, renang dong. Wah, Olahraga favorit. Renang apa? Gaya kata. Hobi DPR RI renang. Oh iya no. Wah, kula simpel, Pak. Olahraga. Wakil rakyat daerah simpel kula. Apa? Takro. Wah, sepak takraw. Nggih. Hebat. Mas, hobi apa, Mas? Remi. Kowe tak tanya lho, kowe jenenge pekat penyakit masyarakat. Alah, wis penting ra konangan. Anggon-anggon apa, Mas? Jam? Loh, Lah. jam no. Nggih, nggih. Merek napa, Mas? Paling tidak ya Fossil. Napa? Fossil. Pak, merek jam itu lho pejabat DPR. Fosil. Fosil. Oh. Fosile manusia purba. Fossil naiknya ning gene Rolex. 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 Bedane jam kok keyboard. Jam kok rolen lho. Jam niku Rolex. Kita ora Pak. tau tuku. Roro tok apa jenengan? Jenengan Rolex kalian Fosil. Fosil. Kula cukup anu, Pak, merek jam wakil rakyat daerah Seliko, Pak. Saiko. Saiko lah ya. Seleko matamu. Kowe wis seleko aku klewer. Aku iso blank lho. Sampean sebagai perwakilan dagelan Aku jamku RN. Apa kuwi? Duduk Richard Mart. apa, Mas? Rumah makan. Wong jam kok rumah Ini makan jangan kok iso. RI, ya. Tapi ada sinergitas. Iya, Pak, betul. Ada sinergitas. Iya, iya, iya. Mula kersanipun sekeco. Nggih. Biar ini kelihatan kita itu abdol kebersamaannya. Pak, Nggih. sanes. Kula goleke Kula golek nih penyanyi, Pak. loh, Apa? perwakilan ibu-ibu dari kaum wanita. Betul. Oh, kono. Kamu perempuan? Oh, nggih no. Niki. Sampean Nggih, nggo Sing penyanyi. bakul jam rolen iki iki. Oh iya iya iya. no. Kono. Aku doi. Kok jam rolen. Bakul jam rolen ngene. Jan. Dan bareng sinden ki lumpuk malah kaya nasabah mekar. Ayo teater lagi. Indahnya seniman ki yo ngene iki. Iya, iya, kok iya, iso, iya. yo. Kene. Iringane, Mas, Kene, anu, Mas. kene. Ya. Kayak ini kan ya. Ayo disepati. Kene, Dok. Disepati, Mas. Ndak pundi cahayu badhe tindak pundi katingalen tindak bae aku makasi dewean apa ora wedi pisan Mas kula kurang Wis tak omongi. Ngene iki rugi to lek mudandan ayu. nyapa Lah nyapa lho? Loh, lek mudandan ayu iki ketok lek lampu murep, begitu lampune suram, aku malah kaya bakul sompil. Sik mending to aku, lek sik mending aku wedaan lho, ketok rada mrenyen-mrenyen ayu. Jok niki Mas ora wedaan ketok bagus lah awakmu. Rupane petengan malah kaya nyambik. Nyambek nyokot cekelmu. Ora sudi aku mbok cokot rabi ya. awakmu mare ra iso bagaimana mendalami sosok wanita
di dalamnya wanita itu terdeteksi seperti apa. Nah, ya. Ngono lho. Itu kamu yang bisa menganalisa. Nah, Karena kamu wanita itu tidak harus kita perhatian, tapi diberi satu kasih sayang. Kejutan. Nah, ngono lho. Lek dhek ora kok ngene. Gak kuwi dhek menghina. Loh, menghina lah wong liya. Tapi bojoku selalu saya beri surprise. Apa? Loh, bojoku tak wae kejutan lho ning. Apa Tak wae kejutan ini malah mlebu rumah sakit. sebabnya, Mas? Pas turu to. Roke tak leboni mercon. Kok waket kok mlebu rumah sakit. Layakno dek iki kon nunggoni aku kon netesi betadin kan aku. Wong tak perban lho. Aku ya megah bangsane. Malam Mbak hari Lus, ini tokoh masyarakat Iya. yaitu anggota dewan yang biarpun Iya. bagaimana wakil-wakil rakyat malam hari ini masih on time, Nggih. masih setia. Budina. Budina Yana. Nggih, Budina Yana niku. Bu Firdaus. Bu Firdaus itu ketua DPRD Kota Kediri. Oh, Masya Kuwi juga Allah. Sokopan. Kados ngaten nggih. Iya. Oh ya, ini paling tidak awake dhewe iki mewakili beliau-beliau bagaimana menjadi satu tokoh masyarakat. Nggih. Dewan ki sing penting ada 3 I. Apa? Apa kuwi? Nekani, Nggih. njur ngandani, sing Ngandani. terakhir Bandani. ora. Lha apa? Nekani, ngandani, Ngandani. njur menehi. Nekani ki tegese apa? Nek wis dadi wakil rakyat, enek kegiatan masyarakat yo harus siap 24 jam itu kudu gelem nekani. Iya. Ngoten lho. Sing keloro ngandani. Ngandani program-program yang harus disiapkan untuk masyarakat itu apa? Kesejahteraan dan kemakmuran dan kesehatan itu yang harus dicakup. Oke. Sing ketelu Menehi. menehi solusi. Piye ben masyarakat kuwi ngerti, piye ben masyarakat kuwi paham, dikasih solusi yang benar, dikasih pemahaman yang benar. Ngoten lho Mas. Dadi kudu ngerti. Wis, ya. Kuwi 3 I. Aku wis percaya lagi percaya. Nyatanya sudah terbukti program dari pemerintah anak-anak sekolah itu makan gratis yang bisa dinamakan BMKG itu. Kuwi apa to kek? Makan gratis loh, BMKG. Oh. BMG. MBG. MBG. Contoh. Sakit. Iki elek-elok kaya ngene iki. Loh, yayu kok elek gundulmu. Lho, paribasane lho. Iki paling tidak iki ya tokoh kaum wanita. Loh, Iya, iya. iya. Piye mangsamu? Mulane dandanane selalu bertahan dengan kebaya. Wong Enek Jawa. pahlawan wanita sing bertahan dengan kebaya enek sapa jajal? Era Kartini. Mula iki generasine RA Kartini secara public figure tapi kepahlawanan wanita selalu ditamakan. Iya, iya. Ngono lho. Oke, oke. Bojomu wae kebaya ngene iki. Apa kena? Lho, dek wingi di Bojone Mas Kluduk sakmono. Kowe ngelek nang lho. bojone kluthuk dek wingi dhewe kebaya. Niki lak ibu niku dodol angkringan, Mas. Nggih. Digolekne kain gandum. Ngono lho. Bekasnya ada tepung terigu. Nah, kayak kebaya. Lah kok tulisannya pas teng kene ora dibusek, Pak. Sing Apa? pundi? Kene iki. Lah kok tulisannya berat bersih 5 kg. Aku oh ya, berarti iki sing sitok lurus tengah iki. Apik kok. Iki permintaan Mas. Nggih, permintaan saking Apa? panitia. Iki mah permintaan panitia minggahi jenengan ngangge semlan guyumu Pun, oke. kanggo kowe. Nggih. Terus Mbak Lucy karo jenengan gelang alit. Oke. Ya, Gelang gelang alit. alit. Gelang alit dibawani yu. Nggih, Terus kok dijengklenge. nek biasane jengkleng lak Nggih. kaping gunung to. Nggih. Ha iki gelang alit wae bawani. Nggih. Jengklengke. Jengklengke. Nggih. Spesial kagem sedaya panitia ugi. Sedaya Iki nyapa tok kleru nyetrum iki. Sedaya kami Nah. sros-rolen. Kami serontolen. Oke, aku karen mlebu, salam mlebu nyebut. Nggih, spesial kagem sedaya panitia nek niki ngantuk-ngantuk kat sore wau Nggih, lagi nggih. jenengan. Kalih matur sembah nuwun penontonnya tasik Wes. kersa Oh, ngrawuhi jan wis. tasik Pokoknya kula kersa dongane berkahi luar biasa. penonton sedaya ing dalu menika muga-muga sehat, panjang umur, akeh Amin. rezekine pokoknya. Semakin sukses juga untuk Amin. Ibu Dina, Nggih. beserta teman-teman Tim juga, sesnya. tim seksnya. Iya. Niki beliau sing berarti beliau sing ora lali, asale dari masyarakat kembali untuk masyarakat. Masyarakat. Nggih, lho. Mas, keistimewaan dari Ibu Dinayana. Apa? Nggih. Dekat karo warga masyarakat ki ora mek arepe butuh pilihan. Ngoten Ning nggih. beliaunya selalu apa dekat. Selama 5 tahun menjabat kepemimpinan atau wakil rakyat. Nggih. Walaupun ndak arepe pemilihan,
beliaunya selalu menerima aspirasi masyarakat. Ya itu Oke. yang Ngono lho. harus prioritas. Oke. Yes. Tepuk tangan untuk tukang son. Oke. Loh. Kok tukang son? Ya orang ini mau ora krungu. Ayo. Nggak usah ke susu. Ki mau lah kesiget karudan to. Nggih. Limbuane engko nganti jam 3. Ya, enggak ngono rencana malah bar subuh kok. Apa-apa. Ngadani sapa kuwi? Ini Pak Eko. Ayo. Niki sing dijenggleng sinten riyen? Sing jengleng. Sing ngono. jengleng ya awakmu kuwi lho. Oh iya sing jenggleng. Oh, wong wedok ya anu kopok. Lah aku sakjane ya ora lho mau waras kok sanding awakmu malah metu kopok. Nek Mbak Lucy ki ora kopoken, nek kupingmu ku lho sisian. Tur ya palsu kuwi. Ora sisian wong. Maksud to palsu? Palsu kuwi, Mbak. Rene. Tenan. Ora percaya. Lho iki. Lho Mbak, kupingmu Mbak. Iki kuping ndi iki? Iki kuping iki kanan, iki kerangen. Nah, iki kuping ndi? Kiri. Kiri. Lho iki kupingmu sitok palsu. Biasa lho iki. Biasa to iki. Ya. Lho iki. Anu yo. Oh, palsu kuwi. Maksud to. Palsu wong kene. Kok beda nyapa? Iki Anu yo. lah palsu. Palsu kuwi. Lah iki lho biasa, Don. Iya, biasa. Lho, biasa. Oh. Don. Anu. Lho. Palsu Mas kuwi. Sing palsu ndasmu. Kuping mbok otot Lho lah iya nek sambat lak palsu berarti kok. Su. Ndamam nduk. Iki relane masuk angin, teman. Mambian. Terus Wah, Energik. Kuwi nek kon mencolot nu pinter wong mantan maling to kuwi. Kula kon mencolot nu pinter. aku tau jek. Stop. Kaya relak. Kosik to iso. Banyuwangi ku ora kaya Sunda ngawur wae. Kadung Tangane rada dhuwur, sikile begagah, ndangak, mripate diguak. dibuak nggih matane sapa aku. Diguaki ngene lho. Lerok kiwa Nah, ngono lho. eh. Iki lho sing sejajar to. Simetris ngono. Kok kaya wong step. Tak contoni. Wah, ayo Mbak jajal Mbak. Gendeng belambiangan. kowe Enak sak malang ujure. La ilaha Ya, illallah. ini. Ngadep rono, ngadep rono, ngadep rono, ngadep rono. Jajal to. Tangane bekar lho tangane. Nah, Daplang. Kok ini malah kaya anakan jere menci. Ayo silae. Nah, Nyarang piai. Lak balon. Nuswan. Hei, stop. wah, Apa ya neng jengglek ngosek kaya ngono kuwi. Ora bener. Penari iki nggawe aturan ora sak-sake. Lho. Lah, aku lho, Pak Kluthuk jengglenge kurang sip, biasane mumbul ping 10. Jenggleng ki ngene lho, mlaku 1 2 3 4 5 terus Reng. tangan itu balik. Nah, Nah, terus plek. Ndase diuncalke. Engko lek bundas piye iki? Diuncalke iki ditolehke ngono. Ayo mlaku sik. Dek tak dek ayo. Ping pira? Ping telu. Oke, paling lah.
Ayo, mlaku. Ayo. Sing penting ndase iki obah, Mas. Lek ndase ndak obah, ndak penak. Pacak golu. Pacak golu. Sikilmu lho. Lah. Dompo lho. Aku dadi gurumu ta. Dak, Rampang botok duwe murid kaya ngene iki. Ayo. Sese Mas. Kowe engko tak jotos nan. Kok karek mlaku kok dadak dompo lho kok iso. Yo, nah. Nah. Nah, gila. Kowe joget ngono mau salah, ngene tok apik lho. Berarti sing dikarep Pakde iki kowe nek wis adep-adepan langsung ngono. Ayo. Yo. Maju. Sing wedok iki nek dadi Mbak Nggih. sing wedok iki tangane ngene lho. Oh ngene. Lah, Iya, lah. iya, anu pitik-pitikan. Nah. Lah. Piye jajal balenono. Balenono. Di. Nyapa Le? Golek nasi krak di. Nyapa Le? Oh, sing wedok wis nyerindel. Kowe iki ya salah. Kowe iki nek sing wedok piye mau? Piye? Ya. Sing lanang ndang nyaut. Lah malah kowe kan wedok. Ayo, lanangane ndang masang ngono. Pianyu. Sing dhuwur. Tak ceritani, Mas. Apa ki? Uang iki budaya ya budaya. Terus Ya toh, seni ya seni. Ning kudu ngerti wujude etika. etika. Ya, Jal. Iki ki jogete adik karo jajal contohno piye? Ndak iso lek aku. Mangkring ngono ki ndak iso. Ngono lho. Jadi kita gunakanlah ketimuran adat. Gitu. Jadi Lah rungokno. sampeyan ya ngono, Mbak. Oh, Ora lek ngene iki. Oh iki jenenge ngene iki. meneng ae kamu. Lah iya nyapa aku mau mundur lah penak ududu. sampean iki ngene lho. Oh. Kak Lucy, Apa? Ibu lenggah, Iya. Mbah Huti wonten. Wong wedok iki ya rada menjaga harkat martabat. Gendong ini, gendong ki tergantung asumsi kita. Ya asumsi ngerti nggih teori. Iki yo adik karo Mbak Yu ki Ngerti lah Mbak Yune kok malah nyepak ki ya ngopo. Lah piye yo penak. Ajarane adik karo Mbak Yu Oh, kan iya, iya. gendong adine. Aku ya adike. Ayo ngomong. Iki sakes kok gendong oke. Belum. Belum. Makasih. Ayo. Apa? Iku mah gowo apa to, Le? Apa? Gua apa? Digonceng ngene kok. Ngono. HP kuwi sekmu getare iki 5,7 karakter. Oh iya. Layakno Layakno HP ditinggal. layakno omahe seng tok ora tembok. Ayo. Dene ambruk.
apik. Mbah iki sone malah penak iki. Kaya alon-alon, rayu pemulihan kok. Iya. Belambiangan. Bareng. Sik. Iki ben karo nyuara. Lanang wedok ya suarane ya. Aja takon. Mbak Lucy pedus anu apa jenenge? Piti-pitian. Piti-pitian. Dusan. Piti-pitian. Kongkonan nyapa to? Lho, Ya bisa karepe dhewe nyapa to tak kongkonan. ampreh luwes ning seni iki ampreh. Luwes tapi bisa karepe sampean nyapa ngurusi barang iki. Aku kan yo sebagai penggemar. Sebagai tapi sing ngene iki tokno ae nyapa dadak ngurusi iki. Sewengi ra gegeran. Aku pancen demen ngurusi tentang keindahan lho, Mas. Urusan dhewe liyane nyapa. Lah wong dalang ki wajibe ki dadi sopir kok. Iki lho sopire sapa? Dalang ki sopir, sampean ki penumpang. Sopir ki nek kernete sing apik, sing dulu sapa? Arep nyalip liwat tengen tok. Kernet ki yo penting. Lho, Maksudnya pelek nih sampean. Ora nyepelekne lho, sing penting aku ki penting. Sampeyan iso nembangi koyo Mbak Lucy ngene iki. Ora iso. Ora iso meneng. Sampean ki sapa ora? Ndak iso. Lah iya kok kongkonan. Ya meneng kok. Piye Mas Didik, mbok diwangi lho aku. aku ngewangi sing di omah sing bayari kono. Ora oleh dadi dalang ki minangka presidene pewayangan. Lah lek presiden kaya kuwi rakyate kaya apa? Ngene-ngene aku ya tau dadi pemimpin lho, Le. Ya dadi Lho, ning desa aku dadi lurah, kepala desa ya tahu kok. terus Ya kuwi dadi kepala desa. mbok tinggal. Tinggal nyanti. Nyalokne liyane. Desa urung maju nyalokne liyane. Tinggal kamu dadi lurah apa? Ayo. Tong benjut deh. Nganti saiki dilangi mergo Dilangi saking benjute nemen iki. Dilangi. kok kidul kolor saiki nganti tipis kayak tempe. Saged aja anu. Iki barang iki ojo takon. Ojo. Sik. Bareng sik nada. Suara 1 2 dan suara 3 itu harus suara. Melu. Suara siji, suara loro, suara telu, Aku suara tekek. tangkemu. Kowe iki mbok rada menghargai karo sing ngarep ngono to, Le. Ya ora. Awakmu tak nggih adik-adik, anak-anak. Loh, Jajal. aku yo mau lek dadi anak bapak kok sampean iki. Nyapa sebabe? Betik murahmu mbok. Ngono. Laras itu. Oh, sik. Bareng. Ngono. Ya. Jiro lu. Aja takon. Sik, kok males to? Aja coba. Aja takon. Nafas. Masuk. Aja takon. Ayo. Aja takon Panjenengan. Aja takon. Ayo, Ras. bareng. Bareng. Jiro lu. Aja Tak. Sik. Balen. Sopo lagi? siji Loro, loro telu. telu. Aja. Apa? kabeh. Iya. Siji loro telu. Aja Ayo awak dhewe wong telu sik. Bisa enggak ya? Bisa enggak ya? Ji- Bareng ya? Bareng ya? Bareng ya? Jiro lu. Ya, siji loro telu. aja Lagi. Konangan toh. Konangan. nyapa. Konangan. Aku tak suwi kot lek ning buriku. Sembrono. Sing penting wong iso nyuara. Muli ya muli tapi cocokno larase. Laras ora dicocok. Wis ae dhewe wong telu ae. Dan menengo. Rasa melu. Rasa melu. Kok rasa Ngomongnya melu? kon menang. Melu benda. Rasa. Rasa. Lah nek kono rasa melu, lah kowe arep melu sapa? Melu aku lah. Kono, ayo. Masa gua. Tuh, Mbak Kak ya. Aja takon Dosa Yang bisa. Loh enak, telu loro siji enak. tanah India. Ku mayare Kumyalare. Ku melaring. Iki suara dua. Suara Dura. Durameon. Ya. Taman Sari Nuswantara. Melambiangkan
Gelambangan sesek. Gelandangan. Gelambangan. Abe. Terus kayak Mas. Loh kurang kok iso, kurang sagongan. Ampun. Empun. Iki lek ngono, kepah kurang iki. Awi tuwi kurang. Ayo Kang Warni, Ya. jaga-jagane Kang Warni burangane, yo. 10 tahun yang lalu ki Mbak Lucy lek gelangane lek joget nang ngedap-ngedapi. Pripun Mas? Wah, Bener. joget nang ngantek menek terop biyen. Lho iki jenenge kreasi. Kreasi to. Ayo Mas Ayo diteruske. yo wong iki kadhe Yosua kok iso. Yosua. Ya kene. Copodo nelongso Jaman di jaman rekoso, urip pancen akeh tutule lausan. Rini nama Mia Marini. Nyambut gawe karo seneng. Rini nama Mia. Tanah yen dikongkon yo sing temen. lah apa kanca ati Rini nama Mia. Ra gelem rekoso, budidaya. pancen kabeh padha Wiwitan rekoso pancen. klambi biru disawang kok saya ayu Klambi biru yen disawang kok guyang-guyu. apa kowe ngerti sejatine pengen melu awakmu Yo cah loro iki memang dambaanku. iya ape Purwokandine yo apik. iki ana sinden sing sisa sing sitok gedhi sing sitok cilik iya Cilik, sitok cilik. Cilik. iki ana sinden sitok gedhi sitok cilik iya Cilik. nggih Cilik. cilik iya Senajan bocah cilik ora gelem lirak-lirik. bocahe disawang anten yen ro uwang ra plilak-plili Kalau aku dekati, kamu memang wanita cantik. yen disawang kabeh bocahe anteng irunge mbangir Yen mbok lembangir, bocah iki terus cengir-cengir. najan cengar-cengir yen wong lanang mesti minggir Minggir, minggir, minggir. minggir Minggir iki piye neh iki? ayo Ir. ayo Minggir. Minggir ngono. minggir ya Senajan bocah iki bendina mangan, yen tak sawang awake lencir. najan awake lencir lengene cilik bokonge nyedit ayo dit tibane dit ayo Senajan bokonge nyedit, bocah iki ya ora medit. welok senajan ora medit ora nakal gelem jiwat-jiwit ayo Yen wis jiwat jiwit, bokonge nyedit terus kecirit. apa kok iso kok kono Kakek Mas, tidak pedes. ini mau ngada pemundut Mas. nggih Apa? nggih Luntur. Luntur. Oh lagu lawas iku, Pak. Yen Yen luntur wentrane ora ngira yen luntur klambine. kowe ora iso Ngono kok. tembang marai Iya. tembangi Iso, situasional Luntur. minar to coba minarmu sak pira Mas Yud Mas kat nah kene ikone Kediri napa Pak ikon Kediri napa ikon Kediri napa Simpang 5 anu nggon wisata yuk apa yuk Simpang Pagura minar Wisata semampir. Biyen. aku tak sama kamu aja coba Iya. apa wis lali janjimu ning Taman Pagura
Kamu bilang setia, berdua selalu bahagia. Tiada yang lain, tiada yang beda. Kamu pujaan saya, dodeno wong ayu. Kowe gantilane atiku. Pagura, Taman Pagura. Iya. Aku tak sing makanan khas ya. Iya iya apa Mas? Tahu takwa. Oh iya iya. Lagu toh tadi lagu toh. Oke. Tahu. Kok tahu ki kepiye toh? Saya romantis ngono to. Apa kowe ra kelingan? Kowe aku berdua mangan tahu tak aku. Marene dijak spontan nangil. Lagu takwa lak kepenak to. Mas. Aku malah iso ndalu Mas. Ya. Anu mayor Mas, mayor. Mayor. Ayo Mas. Apa kowe ra kelingan? Nalika maem tahu takwa. Aku mengutarakan cinta dan tak ada yang lainnya. Tahun entek. Lah wong minggu ora mbok tenanke kok iso. Luntur lek dimetle dadi apa ya, Mi? Loh, lunture dadi anu Mas, nun pangapunten. Luntur rek diterusne. Kowe iki Dadi ngawur. deledek. Kuwi lagu. Luntur ki yen diteruske iso dadi lagune Mbah Surip. Oke. Apa? Loh iya no. Iki yen luntura wenterane ora kaya yen luntur tresnane tak gembel kemana-mana tak gembel kemana-mana enak to apik to gedhi to ireng to pengen ye. Kentes. Wah ki luntur ki ya luntur kok iso. Ya luntur ya, Mas. Dek Ririn Nggih. sama Dek Takwa ayo. Mia. Lah ya Mia Takwa. Wah apik jargonmu apik. Mia Takwa asik. Sembarang Mas. Ya. Oke, boleh. Ya. Awakmu Sikat. nyawang aku ya, Dok. Nggih lah bagus seram to Mas. Jangan membuat seseorang menjadi copong. Ya. Lah dilem bagus mo. Iya. Mas Iya, Kliti sejak sampean lo barongan. Mas Kliti. Tak jotos ya. Mosok rai kok barongan iki. Lah lek iki barongan bajinge ning kene. Ayo. Wis. Oh, jale. Ya, Yo, jale. aku di sosial ya bengi iki aku. Kayak barongan. Ayo. Kanan. Jaranan jarane jarane Aja muter-muter dok, geblak. Niki kula kenalne kali warga masyarakat Tosaren. Nggih. Neng dhuwur panggung niki jenenge sinden tobrut. Iya. Tobrut itu apa? Tobrut iki ditotoe panggang jlebrut ngono. Tobrut ki mergo bocah lemu nata brutu. Heeh. Jenenge tobrut ki nata Tobat brutu. brutal. Ayo, Oh. wis iki keistimewaane sampean. Nek Iya, kaya iya. aku wis biasa. Iya sayang, Keistimewaan. Iya, anu. Wis. gelem ora karo aku? Piye? Lah kok kepalamu kaya ngono to, Nduk, pelamu. Hah?
Boleh kupulamu kaya ngono aku izin dulu ya. Ngapa, Mas? Larang jeding dulu ya. Nyang apa ning jeding? Aku lek ora pulacang ini kan langsung anyang-anyangan gitu. Wong kok oleh latah. Tembangnya ada 2 Mas. Napa, Bos? Pilih salah satu. Apa? Master mendem apa mendem wedokan? Mister Mendem. Master mendem. Nah, Master mendem sing piye Mas? Deg-degan Ngaput nih. Mister Mendem. Aku dadi bojomu, aku gaweku mendem. Ora tak gagas kan. Ya. Ya, ya. Oh iki bojone Betul, sampean. betul. Ya. Piye kok ge piye? Sik. Oh, golek omben sik arak sik. Oh. Arak bening. Kuwi arah tenan lho. Kak iku teh apa apuk iko. Aku ora tau. Iki. Arak ra aja buka wirang, aku ora tau ngombe arak. Ciu aku. Padha. Oh, ketoke kok sing mbok gawane anake dalang ding kok tekmu. Aku mah ditukar JBD iki. Ekspresimu sih anu ngene iki kemriyayinen. Kurang Lek brutal mendem wajah. kurang brutal. Ya karo mendem Mas. Kurang brutal, Bos. Totoke ngene lho, ben ketok brutal tenan lho. Tok maju ngono. Dadi kowe totoke mendem terus mulai bandok wayangan kudanan ngono kae lah. Iki brutal. Iki ora brutal tapi kademen. Loh, bandok wayang. Ngono, sini. Lah nek enak ketok tili-tili to. Nah. Enak tili-tili ngono lho. Tili-tili ya kaya. Iya. Oh. Ya. Ayo men. Ya, Jajal kok capek iki Mary sebagai Istrinya. istri. Aku Pak Yai. Oh, Sing ngandani. mendem enak kiai ini. Ya no, tak kandani tak kon sadar. Terus tak jak istiqomah. Istirahat. Terus istiqomah Wis diajak tobat. Iya, tak jak tuh. Iya. Ayo piye ngrasakne sik? Wong ngombe ra piye to ki ngono. Nah, Iki jos nari. nah ngono. Aku lek ora engkel aku mau. Aku tau dicamuli lancing muka aku. Sing anu, ngono wong lanang kok ora tanggung. Piye to wong lanang kok pengganmu mendem to Mas? Sing kowe iki wong wedok ekspresimu nesu mergo duitmu dicolongi njur ditukokke ciu terus. Iki wong wedok sing halus Lek sir njewer kuping ya ora apa-apa. Ngono lho. Halus tapi Ngeling nesu. sing lanang kok. Jane piye to Mas? Lah suaramu gegeden. Jaremu kon gede. Ngene lho. Wong lanang jane karepmu piye, he? Rumangsamu. Wong wedok mbok ning omahe wong lanang sapa njaba aku kurang apa rumangsamu. Wong wedok kok sire menje. Anu rada kenes ngono. Ya. Jane wong wedok ki, jane wong lanang ki piye to Mas? Ya, Pak. Pengganmu mek mendem ae lho. Wong wedok ora kok ngoni beles. Oh iya. Bendina kok ora tau turu omah. Bendina ora tau turu omah. Kok mesti karo turu ning sapa? jaba, Kok mesti turu jaba? Apa aku kurang enak? Apa aku kurang enak? Lah ngono. Suwi. Jane ya wis enak. Lah ngono lho ora dadi Jos. layani iki Lek nyapa. wis ngene. Nah, ngono. Ngene iki aku Hei, wis kowe iki wong wedok iki piye wong lanang ben ra metu kok omah ngono. Aku tak susul aku mendem turu mengkurep ngono. Lah ngono kok ora mbok lumahne, he? Apa aku kurang Lah lumah? iya. Rumah sama aku ki apa kurang gede to Mas? Eh, Kowe Apa iki- kurang punel to Mas? Iya. Apa kurang seksi to Mas? Aku Mas, kowe iki mah. Mas. Kowe iki jane iki seksi apa kena stroke kowe iki jane. Enak ngene. coba. Meneng aku tak mendem aku. Wis meneng ae kowe. Wis apa kowe? Eh? Sapa? Mudin, Mbak Mudin. Lah Mbak mudin. Ah, mudin. Omongmu Mbak Mudin. Ojo mudin lah. Sapa? Ya paling ndak Anu ya, sesepuh mudin. masyarakat. Sesepuh. lah, Sesepuh. Sapa kowe? Ojo ustad aku sik rung bener. Sapa kowe? Heh? Iya percaya aku. Aku tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat. Ora Sapa? Sampai ojo gawe resah masyarakat. Bojomu mesake. Kowe nyapa ngurusi keluarga Loh, aku? aku ki entuk pelaporane tangga-tangga teparo Ya. yen kowe ra tau mulih, bojomu njur mesake goleki terus. Lek ngurusi keluarga jotos ndasmu ya. Aku gelet ya. Gelet ya kowe. Ngapa, Mas? Lah kowe lah. Tak prok ndasmu ya. Aku Cetok, mantep, wong Pak. nyekel tali goti sing jinjet tok dhek. Lah duri kene. Mestine wayo sing dicanda. Duri ya. Mas, nek iso aja ngombe iki diselehke. Gak iso. Diselehke. Kowe Bojomu mesake kaya ngene iki lho. Lah iya. Jajal. Nek nganti ana gending Mister Mendem, berarti kingko nggih ngiringi sampean. Jajal. saya meneng aku ya. Aku pengen. Jajal. Ya.
Jajal Mas, jajal. Jajal sik. Aku wis kandhang cium merene cilaka. Aku wis mati men seneng ngomong. Hop. Hop. Jajal. Hop hop. Hei, wong nuturi kok malah cuwentul-centul. Nek kadung penak lho, Pak. Sing salah pahami sampean. Iki ki nuturi Iki mergo ora nuturi, iki ceritane aku ngombe terus ngejak LC ngene iki. Wong nuturi warung tul-tul. Astagfirullahaladzim, Mas. Kowe ngerti Bakal to. nuturi dah. Pentek telu LC. Tak ndare. Cakemmu. Telu aku. Telu ki mergo anjuran dokter sehari 3 kali. Ora anjuran dokter iki peksi celudak kowe iki. Jarene kabeh iki wis kodrat. Kodrat. Ora tak gagas. Penting sesuk tuku beras. Ora tak pentingan bojo. Aku mendem kok gila to ya aku. Astagfirullahaladzim. Piye to, Mas? Auratmu adalah harga dirimu. Astagfirullahaladzim Nggih. nuturi ku membaca dhewe. Gayamu tutar-tutur ngene kok mbok ciak. Kalah. Kali. Kuwi berdasarkan apa lho muni? Kisah nyata. Berdasarkan riset. Lah wong tutur-tutur kok salah ki ngopo? Wong enek salah ki kudu enek sing benerke. Wira prayoga lek nuturi wong mendem ra prayoga. Musrik. Musik. Yo. Yo. Aku wis kandhang cium merene cilaka. Aku wis matur men seneng ngomong ngalih. Wis tak kandhani yen kok kemere kelari. Coba ngucapi sampai dari neker. Ora tak gagal penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Nuturi kaya punyai ditok diwae yen mendem wis lotor dhewe. Aja mendem ae to, Mas. Karena tak
sampean ki? Iki minuman kesukaanku ya. Kuwi iki garai loro lho Mas kuwi iki. Loro nyatane tangga kuwi bendina ngombe ya awet urip nganti. Ngono ki ndak apik ngono ki Mas. Ora. Bojomu ki kok apane ngono ki terusan? Ora apik lek ratuku aku tuku ya apik nyapa iki. Mas Kluthuk, fafiru ilallah. Lho. Ya, Bayai. sapa iki? Apa iki? Fafiru ilallah. Iki sapa iki? Iki Dikembali- kaya pawang unta iki. Oh iya. Oh lah, kleru meneh to. Aku iki kalah karo awakmu to. Lah ya rene yo tak tuturi rene. Nah ngono tuturan. Rene yo tak tuturi. Wes lak mik wes kaya enak mik iki to Mas. Tak omong. Iya nek sik bayi umur 4 tahun iki mbok pangku. Ya mik kuwi apik lambene iso crip crip. Lah nek kena contonge kuwi. Ya iso pedhot pentilmu kuwi kok. Yo disambung neh engko. Pokoknya tuh Digonjongi engko. Mary ki ndak ukuran. Lah nek wong sing gak tek mrongos kok, gak tek mrongos, lah kuwi mrongos e. Lah kuwi begitu ngemet bisa cetil ngono ya. Bojoku tau ta. Yo, malah di situ letak sensasinya loh. Sensasi mbakmu kuwi. Kamu itu Kowe iki manyen ndak ukuran lho, Mer. Ngawur ae. jangan Kowe iki kudune ra ngono, Mas. Sing mbok ombe iki apa to? Ngene iki merugikan diri sendiri. Iki lho, sing ketengen jas jus. Sing kiwa marimas. sing tengah ki lho teh gandul. Ngono, ora nyenengke blas kok kowe. Ayo. Cek tempone kok kaya kekerasan to, Mas? Kurang slow ya, Pak? Kurang Anu, slow. Mas. Oh. Speedmu rada Di- mudhun, Mas. Digawe 130, Mas. Satu tiga. Piye ku 130? Iki metronome ngono. 130, Bos. Engko tinggi sambuyonan barang Mas Sakinah kaya. Ngono Mas Mas Rijal. Sakinah. Jajal dok, jajal dok. Yo. Wes. Urung. Aku wis kandha cium marani cilam. Meri wis mati. Yen putih jebel ngucapir sampeyan ganti ning keter. Kowe aja ngene-ngene. Gini ya. Aku wis ngene-ngene aku wis bingung, aku wis jales gak kober ngono kuwi. Lah yo ora iki pangke mendem ae nganti ra kober didemok lho. Heeh. Kowe ra ngerti bojomu nyapo ora tau mulih. Lah nyang apa? Iki lho simpenane. Lho. Ya Allah, ya Allah. Yo, awakmu piye? Ning ndi dikek ndi? Dikosne ning ndi? Nyapa? Kamu iki lho kok kaya tekku. Lah rumangsamu ra padha lho, ndek ngene mbok kopian. Meteng to aku. Sayang. Dalem Kang Mas. Oh, alah tibake kaya ngono kelakuanmu ning mburiku to, Mas. Lah iki ya bojoku lho, Mbak. Kapan rabi karo bojoku ki? Jelas no, Mas. Kleru iki dudu simpenamu ngono lho. But tanggung jawab, But. Oh, tak kira kowe buti. Nah, ngene 250 pisan. Oh, Apa meneh? barang diambung kok bringose nyoklok-nyoklok. Ora tak gagak. Nggih. Kuwi sapa net to, Mas? Sesek apa-apa. Lagi malah bakal melon. Niki pesenanipun Mas Jo Kluthuk. Kalau wingi pesen Hei. Lah iki aku cocok lah iki aku. Apa kok purun? Lah iki iso Eko ki lek adem ini geragan. Gede dur. niki pesenanipun Mas Kluthuk yang agak berkulit hitam. Iya, aku Oh seneng. iya iya. Dadi niki pesanan Mas Kluthuk, sepurane lho, Nduk. Ya. Banyak gulane Kluthuk ya ngene iki. Piye to Mas karepmu ki? Bojomu nek pira sakjane ki? Oh. Yo. Oh boy. Bel. Masalah. Masalah. Bah, aku wis secur aku. Wah, Mas Apa lho ki? Kluthuk, Dalem aku saya. wae wis ditransfer lho iki. Piye? Wae nyuntikne susu. Nyuntikne bekong.
Oh boy. Kok sampean malah ngeboti sing kuwi to Mas, apa kurang gedhi mah kuwi iki deloken to Mas? Aku ya gede lah, Mas. Pop. Pancen bengi iki kompetisi ASI ya. Rumangsamu apa sosialisasi stunting nopo kok? Bangsane. Anu ya. Napa? Sayang. Sepurane aku rasa milih sampean ya. Lah, Aku ngapa, tetep Mas? milih iki. Gedine Sebepe. pancen gedhi dek sampean. Ning kita ing ngisor padha dawane. Tapi tak lomba lho Mas iki. Wis, nek pancen kowe ra gelem, tak ulihne ning omahku wae ya. Tak penane. Engko bojomu piye? Loh, Bojo sing endi? Justru malah kowe ngene iki ndak beresiko. lah mula kuwi tak ulihne ae. Yo, mulai ya, Nduk. Ayo, mulai. Iki gawe di mriki. Sing penting mulai. Ayo, kene. Woi. Ya, Klik. Hop. Ya, Klik, lah kok aku ditumpang niki kene to? Rasane iso mak gedul. Ayo. Anu, Dok. Sesuk aja mulih bablas ngene Mas Iko ya. Tekmu dingge percontohan kenong kethuk apik ya. Ambemu. Hei. Cukup aja. Iki arep dikawin sirang karo manuk. Cucak apa? Ya, dingge kenong kethuk. Anu, sik temen-temen administrasine Mas Iko mbri kene ya. Nah, wis kene. Asim dia Asim. Wis tak kandhani to Sim ndang nyepak-nyepak ning ndi lho Sim. Ojo anu. Kowe lek mlaku ngono tak omongne anu lho, bolone lho. Sapa? Pade kamto lho. Yo. Ya. Yen wis mari kaca-kacane pamit saka jangan ketinggalan. Selamat tinggal kancaku larang lupa dongano kuat mendem kuwis ora kumat. Iya. Oke. Dan Bengi alhamdulillah iki lho, Pak. Mas. Ya, salam Kenapa? saya. Nyapu aku ngejak dulur-dulurku Ya. waria ngopo. Pangapunten Mas. Nggih. Hanya untuk mengedukasikan. Nggih, Mas. Waria bukan momok, waria bukan salah satu orang yang harus kita sisihkan, tapi di kalangan masyarakat umum, waria juga umat Gusti Allah. Mula Nah, selalu iya. utamakan dalam hubungan silaturahmi yang baik. Kula niku teng Surabaya melu lodruk. Ya, Tolong aku melu lodruk dadi Lodrok Budi Wijaya kula suwi riyen. Ngendi niku? Budi Wijaya Jombang. Jombang. Mojokerto. Nah, Karya budaya, kok karya budaya putih, mega budaya Mega Budaya suwi. Surabaya. Nggih kumpul kalih arek-arek niku. Nggih. Saking kula mbiyen ora dadi tandak, Nggih, Mas. ngoten. Wong mergo niki nggih panganane tanda. Cara aku biyen dadi tandak. Ayo pur. Ngene. Ya, Dik beri. Ayo. Tak dipuri tak spot ya, Bro ya. Yo. Mas. Rin. Sik Rin tenon aku Rin. Tutup ya. Langit padang ganti mendung kangenku. Mbok sepati piye? Laguku sing anyar iki. Iya. Langit padang ganti mendung kangenku neng kowe ke ora iso tak bendung. Asik. Saya C neng G neng D ngono lho. Yo iki jeneng sapa ora? Aja mbok seneni. Sesuk. Coba. Loh, ayo ora mbok spoti to. Jangan mbok spoti. Puri. Bocah kadung ngaduk kok iso. Lu ngono laguku ya, Pur. Nggih. Suwira peduk karo sampean. Aku iki kangen karo kamu. Tapi kangenku iki hanya saya ungkapkan dengan lagu saya. Oke. Pokoknya tetep lagu iki. Langit padang ganti mendung
ben-benan lho tak yo. Mai, weleni tilaras ki beda. Se. Ya jajal. Nah, ngono. Puri kadung blarap kok iso. Iya, aku kadung Mayor. menghayati. Kita lali ya. Suwe ben. Abad, rasane uripmu abad aku. Minor. Latihan maca apa wis? Aneh ya. Gumlepate godhong-gedang. Kasih nang ben-benan. Lah kok kowe ora nyandak lho kok iso ngene lho dicekel tangane. Nada dasar mayor Mas, biasa. Nah, cene sepinten. Nah, kok aku muni pisan nak penak. Arek-arek ngono lho. Arek jan kanu. Kaiso. Iringamu iku kudune ya sing kecer tok ngono kuwi malah tanpa laras. Tembangannya apa, Pur? Lah niki lho. Pur. Kenapa? Enter pamundutan mboten? Loh, ndak ada. Wis ki sarene warane pamundutan, linggo neh balik. Lho, kok lungguh kepiye to? Sik to kita bocone Mas. Kanca-kanca komunitasku ya sing padha sik. Oh ya rawuh. Sik